kula mboten dipun paringi napa-napa Penemban. Iki ponokawan sing jeneng sapa? Kula Nara Gareng. Gandengku nderekke Bendara Munyo. Iki wis digoleki wong pirang-pirang ning ora ana sing kuat nampa coba. Menapa? Merah Delima. Waduh. Lumayan. Daya kekuatanipun yen to agem dadi ali-ali. Kaya bakal ora wedi mungsuh para kajiman. Nggih, ngestaken dawuh. Jaluka, Truk? Ya. Kula nyuwun Penemban. Wis mengkari Merah Delima mau. Menyang niku ketok kok mawa cahya. Ya iki. Nyo. Napa niki? Pakusuk. Kekuatanipun bangsaning demit setan kuyen kuwi nggembul paku utawa peniti lan bebangsane sing landhep-landhep. Jim setan ora wani nyedak. Oh nggih. Kena ngundandani kandang pitik bareng iya sing ati-ati njaluk Gong. Oke kula nggih nyuwun Penemban wis entek mengkari obat nggih purun. Puspiteng Udyono Miang Panjra Obro-obro banyo kang kenyaring tejo sisiring kadhet wimbo kekandha tiuping maruta mando saparan mangambar kongas
Iwang Agung muga ngayomana marang Projeng Mat Suwapati utawa Projeng Wirata saisine. Pate Nirbita wonten timbalan ing adhawu sinuwun. Ayo kaget jeneng para ingsun piji mangarsama ana ngarsaning ingsun Pate Nirbita. Sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting dalan Gusti kula ingkang sinuwun. Wanter paduka miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan. Kepareng babaran ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun wonten ing jawisan kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitirat saruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji sembahan praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. I abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Kawula nun ndadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngira ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun sembahan kula anak lanangan nita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti seta prayogan nunggune ngadhep ngarsaning pun Rama nggih. Kasinggan sabda paduka. Kanjeng Rama Prabu sembahan kula sampun boten kirang sekeca sowanipun ingkang putra pun Seta ing Tanjung Anom. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada paduka Kanjeng Rama Prabu sembahan kula. Iya. Anakku ndak tampa gawe lega. Legawaning penggaling pun Rama ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana kula pundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan apa dene sira Utara prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Rama nggih nggih Kanjeng Rama sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Utara namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada paduka Kanjeng Rama Rama Prabu sembahan kula Rama Prabu pangayomanipun ingkang putra pun Utara. Iya kula ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Rama ora liwat pangestuning pun Rama tampan ana kula pundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan prayogan nunggune ngadhep ngarsaning pun Rama kawula nun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Utara Rama Prabu sembahan kula Seta Utara lan Nirbita wonten timbalan wonten dawuh menapa sinuwun mesti wae kaget penggalihing atmajaku Seta Utara Padene Pate Nirbita dene dina samengko ingsun piji mangarsama ning datul negara ing Wirata mongko dina iki dudu pasewakan ingkang saben dina dianakake ana ing datul ya Projeng Wirata Rama Prabu kumejut raos sing manahipun ingkang putra pun Seta dene paduka Kanjeng Rama Prabu kepareng ambiji dhateng sowanipun ingkang putra menawi ingkang putra badhe nampi kewajiban daya-daya kula aturi paring dawuh nadyan paribasanipun minggarga medhun jurang kula mboten badhe selak wonten menika dawuh paduka Kanjeng Rama kula tartemtu tansah mastuti timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Wirata semanten ugi ingkang putra pun Utara Rama Prabu nadyan bebasan manjing tumangan wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng sinuwun ing Wirata kula mboten badhe selak nyawa-nyawa jimat kula sinuwun nadyan ing abdi kepatihan pun Nirbita semanten ugi kumejut raos sing manahipun ingkang patih dene dinten sak mangke Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata ngawontenan pepanggihan wonten ing Datulaya menapa badhe ngrembak babagan kaprajan miwah kanalindran paduka menapa badhe wonten pangandikan saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang tinampi dhateng abdi kepatihan ingkang saking menika sinuwun kaselak nata ing raos manahipun ing abdipun Pate Nirbita daya-daya kula ngawoninganing menapa wigatosipun dening paduka Gusti kula ing Wirata kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanadat ingkang sampun kula aturi ambabarana ingkang sejati ingkang abdi kepatihan aja nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Gusti kula sanata ing Wirata Sang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati diweji sembahan kula hendra ingkang Baswita rum
siliring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Seta wonten timbalaning Ngadawa Rama Prabu Utara apa dene Patih Nirbita nggih wonten timbalaning Ngadawa wonten sabda pangandika paduka menapa diweji jroning Datulaya iki panjenengan ingsun ora ngrembak babagan negara ing Wirata apa dene kanalindraning ingsun babar pisan ora nanging nggonku nglumpukake sangganing para putra apa dene Nayaka lan Punggawa negara ing Wirata iki sayekti mung bakal ndak wenehi ngerti marang gegembolaning rasaku Seta nyuwun pangapunten Kanjeng Rama paring dawuh mekaten menika werdinipun kados pundi ing ngarep aku wis paring pangandikan ora ngrembug babagan kaprajan sartaning kanalindraning ingsun babar pisan ora ya mung kahanan sakiwa tengening negara ing Wirata kahanan utawa negara liyane negara Wirata tegese negara tetangga ingkang madeg ana ing sakiwa tengening negara ing Wirata kayata negara Ngastina lan negara liya-liyane ingkang kabeh mau dadi kewajibaning pun Rama nggone nastitekake kelawan negara mau liripun pados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Kanjeng Rama pendak-pendak ana gegeran pendak-pendak ana regejegan pendak-pendak jagat iki gak rame bareng dak talusur apa kang dadi sebabe tan murunga amung polah sarta tingkahing para saha Kurawa ingkang tansah mitenah kelawan putu-putuku para Pandhawa ya senajan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi kabeh tak anggep putuku nanging lha kok Dastarata nurunake anak-anak ingkang watake angkara budine Candala monggo jagat iki wis padha ngerti yen to Ngastina kuwi sing dadi ratu ya kuwi si Pandhu Dewayana nanging gandeng Pandhu Dewayana durung tutuk gone ngasta bawat perintah negara Ngastina tumuli binanjut dening dewa negara katitipake marang si Dastarata ngenteni yen to Pandhawa wis ndungkap dewasa nanging kedadiane lah kok beda kahanane ingkang dumadi lah kok geseh kelawan apa ing nalika diwelingake Pandhu kelawan kadang itu ya kuwi Dastarata anak-anake Dastarata para sata Kurawa tansah ora kendhat gone mitenah kelawan para Pandhawa Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina aku ngerti pamriye para Kurawa mau supaya Ngastina kuwi aja nganti keliya tegese aja bali marang panguwasaning para Pandhawa nanging tetepa dadi panguwasaning para sata Kurawa
ingkang nganggep wong tuane kuwi Nalendra sah negara ing Ngastina. Nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Seta wonten timbalan. Mestine bab kaya mengkene mau dudu pegaweaning pun Rama nanging gandeng Pandhawa lan Kurawa kuwi putune Mbak Ayuku, tegese kuwi padha-padha putune ya kuwi Kakang Mbok Ayu Durgandini. Mula yen to nganti ana regejeganing antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi uga dadi tanggung jawabe wong tuamu ing Wirata. Mekaten kasinggihan mekaten Rama. Kabar pungkasan sing tak tampa nalika Dastarata nimbali kalawan Kunti sak anakne bakal pinaringan negara Ngastina ora ketang sak sigar semangka. Lah kok pawarta ing Wirata mbok bakul sinambi wara nganti kabeh padha ngandhake yen to Pandhawa sirna ana ing bale gala-gala ning kutha Pramanakati. Mongko matine Pandhawa pesanggraning Pandhawa ingkang mapan wana ing bali gala-gala mau kobong kobar nganti ora iso dikukup. Pawarta luwih santer lamun patih Sengkuni nemokake rongkongan menungsa cacah 6 ingkang dianggep kuwi rongkonganing Pandhawa 5 lan si Kunti Talibrata ing wesirna jroning pesanggrahan. Nyumurupi kahanan ingkang kaya mengkono mau tumuli pun Rama duwe rasa getun geduwung. Dening ngatasi sak patine Pandhawa aku ora iso melu cawe-cawe babakan Pandhawa lan Kurawa. Ora iso melu cawe-cawe supaya Pandhawa lan Kurawa mau tumuli bisa rukun manunggal ning negara Ngastina. Nanging kabeh mau wis kelakon. Kabeh mau wis kelakon. Nadyan jroning penggaring pun Rama durung percaya. Durung percaya yen to Pandhawa tekaning pati. Tumuli pun Rama utusan kelawan Pati Nirbita supaya angupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Dene yen to Pandhawa wis ketemu syukur isih urip sarta isih mapan ana ning jagat iki, putu-putumu Pandhawa tak timbali sowan ana negara Wirata ingkang wigati kanggo nuwak bakal dumadining dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Pun Rama bakal ngiklasake sak perangan bumi Wirata supaya bakal ndak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Yen perlu aja nganti ngucik ke Prabu negara Ngastina. Yen pancen Ngastina bakal dilenggahi dening putu-putuku para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono ndak kira bakal kelakon nggone wong atuh amu Wirata iki ngrukunake antaraning Pandhawa lan Kurawa ora padha dinya babagan negara Ngastina Seta. Nggih. Menawi kersanipun Paduka Kanjeng Rama mekaten ingkang putra namung ndederek dhateng kersa Paduka Kanjeng Rama Prabu. Ingkang mekaten lajeng keparengani bali dhateng inggih menika Pati Nirbita supados kadangu anggenipun sampun angupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa menapa saged pinanggih menapa saestu Pandhawa sampun pejah wonten ing kitha Pramanakati wonten ing bali gala-gala Rama Prabu Nirbita wonten timbalaning adhawu. Mula kagem matur Purwa madyalan musanane dene sira ndak utus supaya ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa sesembahan kula jimat pengayoman kula wonten ing Madyapada Praptenggelan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati menawi paduka ndangu babakan perkawis menika mugi andadosna ing kawuningan bilih jatosipun sareng kula angupaya lanang nganti saperangan perjurit supados angupya wonten pundi dunungipun para Pandhawa. Sakmangke berkah pangestu paduka saged pinanggih wonten ing laladan negari Ngeka Cakra. Malah samangke mugi kepareng munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula sampun pinanggih kaliyan ingkang wayahipun Dewi Kunti tuwin wayah paduka para Pandhawa. Tasih katingal seger kewarasan tuwin tansah pinayungan dening panguwasaning dat kamurweng dat tumunten ingkang abdi kepatihan daya-daya munjuk atur ngersanipun Sang Dewi Prita. Bilih Gusti Ayu Dewi Kunti katimbalan sowan wonten negaring Wirata ingkang wigatos badhe nampi dawuh saking pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Dadi Pandhawa isih urip nggih kasinggihan mekaten diwaji. Alah dalah. Yen pancen kaya mengkono banjur dina apa ingkang wis mbok temtokake Pandhawa bisa ketemu karo panjenengan ingsun. Malah dinten menika Sang Dewi Kunti anyagahi sowan wonten negaring Wirata anganti dhateng atmajanipun dayanipun ingkang wigatos badhe sowan ngabiyantara kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun saha
nyadong timbalan paduka Gusti kula ingkang suwing wirata Prabu Matsapati diweji sembat kula sigra-sigra yen permana kanca sigra nglakenawang sesangga nalendra pekmarwa sing sang katri gumulung mangrambak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri para nanggana magawe gelarira wang-wang legek Indriyanata ing wirata Prabu Matsapati daya midhanget aturipun ingkang pati nenggih sang pati Nirbita nalika semanten nyariosaken bilih Pandhawa tasih sugeng mapan wonten ing wana Ngeka Cakra dadi bomonge galih nata ing wirata Prabu Matsapati saking bingahing galih nganti datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tekse golek Kencana Mas semana cayaning nata ing wirata nganti kaya golek Kencana melenggahi kanyu menungga wardu kanyu jarwen gardu wardu jara wangetsa nginanga durung abang ida durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murya sebar punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan mlungkrange gajah medhot saka mandilan kejawi namung sawanipun sanggya para Pandhawa Mbah Dewi Kunti tali brata datan kantun sangganing para Panakawan dumrujug tanpa larapan akarya cingnata ing wirata Prabu Matsapati mangono bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu-dalan minggir
tumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awita denceng dencengan jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro aladala panjen benapa kang diaturake Patih Nirbita munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to Pandhawa isih gumelar ana ing jagat tegese Pandhawa isih urip klebu Kunti ya isih urip ana ing alam padhang wah kaya ngapa bobonge wong tuamu Eyang Wing Wirata bareng nyumurupi putu-putuku padha sowan. Dina iki jumbuh kelawan apa kang diaturake Patih Nirbita kelawan sira Kunti Talibrata. Padha rarja sapraptamu Kunti. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala sowan kula Kanjeng Eyang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Gawe lega legawaning tias Eyang Wing Wirata ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan kanggo padha raja sapraptamu nuninggi Kanjeng Eyang tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang ya tak tampa nggih cah bagus ora liwat pangestuning Eyangmu tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Permati padha rarja sapraptamu kula putuku Permati tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang iya putuku cah bagus Permati ndak tampa ora liwat pangestuning pun Eyang tampanana kula mendinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Bratasena padha kandhiraja sapraptamu kula putuku cah bagus Wijasena wah tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku aku ngaturake basaku katura Matswapati kakeku ya kula wong gagah ndak tampa ora liwat pangestuning Eyangmu tampanana ndak gegem dadiake jimat sing ana pepungkuramu kuwi rak nek ora kleru Petruk to nggih rarja sapraptamu Petruk pangestunipun sinuwun Prabu Matswapati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan lah bapakmu menyang endi? Mboten minggah wonten ing Datulaya momong Ndara Pinten Tangsen teng alun-alun. Merga Ndara Pinten Tangsen menika tasih alit, mangke ndak wonten mriki tilaring tata krami kalih garing ngawasi kalih Ndara Pinten Tangsen. Oh iya ora dadi ngopo-apa kawan. Prayogan nunggunmu ngadhep Petruk sampun mboten kirang prayogi. Sing eneng mburimu kuwi adimu Bagong. Nggih. Lah kok ora Bagong sing kon momong Pinten Tangsen kok malah bapakne sing wis tuwa ketayalan momong karo bocah cilik-cilik. Bagong niku wonge ora sabaran. Monggo momong cah cilik niku kudu sabar. Mungkin ndak malah mboten prayoga. Ponokawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Matswapati wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mundi dadosaken jimat paripih prayogan mungkun ngadhep sampun boten kirang prayogi sinuwun Gundi kula wonten paring adhawuh
kaya ngapa rasaku duk nalika santer pawarta yen to Pandhawa mati ning bali golo-golo nanging saka pitungane yangmu Matsopati yen to Pandhawa ora bakal tekaning pati diobong dening para Sata Kurawa duk nalika semana tuli aku utusan kelawan Pati Nirbita ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa lah kok jebul Pati Nirbita sowan ana ngarsaning ingsun munjuk atur yen to ketemu kelawan sira lan anak-anakmu kabeh ana ing laladan Ngeka Cakra. Apa bener pancen kaya mengkono? Kasinggihan mekaten yang malah Arkyana Patih nalika semanten paring dawuh. Bilih kula sak anak-anak kula katimbalan sowan wonten ing negari ing Wirata Kanjeng Eyang. Tumuli dinten menika kula nganti dhateng anak-anak kula sedaya. Sowan ngabiyantara wonten ngersa paduka Kanjeng Eyang Matsopati ing mekaten ingkang wayahipun Kunti cumadung timbalanipun paduka Kanjeng Eyang Matsopati. Ya, pancen bener. Niatku nimbali kalawan para Pandhawa mau sayektine Gandeng Matsopati kuwi uga dadi wong tuwa. Aku kuwi dituwakake. Luwih-luwih aku kuwi mangreh para ratu, para Nalendra. Lan dituwakake dening para Nalendra sak jagat. Mula aku darbi niat bakal misah kang padha regejegan, bakal gawe tentrem kang padha dadi padudon antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha ngrebutake negara Ngastina. Pundi kula wonten paring adhawuh. Ya senadyan jagat iki padha nekseni. Yen to wong tuamu Pandhu duk nalika utawa bojomu Pandhu duk nalika semana wis weling karo kadange tuwa supaya titip negara Ngastina nanging wangune Dastarata ngibarate kaya dening ngumut gula krasa legi tumuli anak-anake kepengin ngukup marang negara Ngastina. Buktine pendak-pendak Pandhawa disingkir-singkirake nganti lunga mapan ana ing tengahing alas, mapan ana ing sawening pertapan. Ya mung merga saka pokal gawening para Sata Kurawa. Lan luwih-luwih pendak-pendak Pandhawa ketemu karo Kurawa mesti gawe gadi gegeran, mesti dadi regejegan, mesti dadi panca bakah ing wekasan dadi rerasananing para kawula. Supaya aja nganti banger bacin ingkang nurunake Pandhawa lan Kurawa. Luwih-luwih bojomu ingkang wis mapan ana ing tempat suci, mula niate eyangmu ing Wirata sayekti mung bakal asung pepadang kelawan Pandhawa lan Kurawa. Ing dados dawuh paduka badhe baring pepadang menika werdinipun kados pundi? Gandeng pawarta sumebar. Yen to Dastarata wis njumenengake Prabu Anom Sikurupati ingkang tundhone besok bakal gumanti keprabaning wong tuwane. Mula supaya aja nganti gawe sengkel atine putu-putuku Pandhawa lan aja nganti gawe kagol kogelan penggaling putu-putuku Pandhawa wektu dina iki Eyang Ming Wirata bakal paring bebungah lawan sira kulup para Pandhawa. Paring bebungah ingkang werdinipun kados pundi? Pundi? Kula wonten paring adhawuh. Aku ngerti. Yen to niatmu kepengin muktekake kelawan anak-anak kuwi wis kewajibaning wong tuwa. Nanging Gandeng Ngastina iki wis ana regemananing para Sata Kurawa. Tan wurung yen to Pandhawa bakal nyuwun marang negara Ngastina iki mengko mesti bakal dadi daredah. Mira, aja nganti dumadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Eyangmu bakal ngaturake saperangan wewengkon negara ing Wirata. Nanging isih wujud wana gung liwang-liwung. Mongko wana kuwi gawat kliwat wingit kepati satu para satu mati jalma mara keplayu. Senadyan eyangmu wae sak suwene aku dadi ratu ning negara Wirata durung tau sepisan wae aku tetinju marang wana mau. Wondene wana ingkang gawat kliwat mau aran Wana Marta ya wana mrentani ing mapan ana ing kidul kulon wewengkon negara ing Wirata. Lah Wana Mrtani utawa Wana Marta mau ndak paringake marang para Pandhawa ya anak-anakmu kabeh supaya dadi darbeking Pandhawa nanging gandeng isih wujud wana bebondotan. Alas mau babatana yen perlu anak-anakmu yasa negara ana ing Wana Marta mau. Sawise bisa yasa negara nggonen mukti sak anakmu Kunti
supaya aja tansah kowe nyuwun marang negara Ngastina lan kowe nanjihke kelawan kewajibaning anak-anakmu tumrap negara Ngastina. Yen pancen anak-anakmu sembada dadi utawa yasa negara ning Wonomarta. Wonomarta wewengkon mau tak paringake marang anak-anakmu tandha tresnane yange ing Wirata kelawan putu-putuku para Pandhawa Kunti Talibrata. Kagat risang kapirango Rinanggul kinembet kambet dosang reknaning bawana tumaratap raos sing manahipun ingkang mayah Kanjeng Hyang midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten namung semantena kepareng kula badhe ananting dhateng anak-anak kula langkung-langkung dhateng pun Bratasena menapa piyambakipun sagambabati Wonomarta peparingipun Kanjeng Hyang Wirata. Mula kaketan rineng anak-anakmu Pandhawa. Bratasena nggih. Ana srana ingkang prayoga ing ora pendak-pendak. Bratasena ngadhep ana ing ngarsaning ibumu aku. Mung tansah nggonmu angigit-igit barang bakal njaluk negara Ngastina sakukupane saka panguwasaning Pandhawa utawa panguwasaning Kurawa. Dina samengko ana srana ingkang prayoga supaya ambirat bakal dumadi ning dardak antaraning Pandhawa lan Kurawa. Peparinge Yang Mumatswapati wujuding wana bebondotan wujud alas kang alas aran Wonomarta. Wis diparingake marang sira kulup lan para kadang-kadangmu kabeh supaya dibabati lan yasa negara. Kepiye munggo penemu munggir Bratasena aja taret karo aku. Luwih ana sing wigati sing mbok tareni ya kuwi mbarep kakangku. Mula aku mengga manut karo mbarep kakangku yen mbarep kakangku nampa apa peparinge kakek Matswapati. Aku ya bakal nampa. Wija kanggo piye? Nggih, Ibu, menawi menika sampun dados dawuhipun Kanjeng Hyang. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handhuwa dhateng keparingipun Kanjeng Hyang Matswapati. Ingkang wayah pun pija kanggo namung nampi Kanjeng Hyang. Syukur yen to kaya ngono gawe bombong penggaling Hyangmu ing Wirata. Permadi piye? Inggih, kula namung ndederek kersanipun paduka Kanjeng Ibu. Menawi sampun dipun keparengaken kula namung kantun nderek. Bratasena piye? Kakangmu karo adimu wis nyarujuki kowe piye ngger cah bagus? Yen pancen bareng kakangku wis nampa, Permadi ya wis nampa. Wah, aku ya mung kari nampa lan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan marang Matswapati kakekku. Sing wis gawe srana aja nganti dadi dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Nanging ngelas mau isih wujud wana gum liwang-liwung. Mongko gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Yen sira arep gawe negara ning Wonomarta wajib mbok babati dhisik Bratasena. Yen pancen kudu kaya mengkono aku ora bakal wegah babati Wonomarta. Nanging aku wis kandha yen to alas mau gawat keliwat wingit kepati. Kono papaning para jin setan mriprayangan. Ora ana jamak lumrahing ngatasé menungso kalah karo jin. Menungso kalah karo bangsaning berkasaan. Aku sing sagup babat Wonomarta. Tak babatane yen pancen mengko kadang-kadangku gelem ewang-ewang yasa negara. Wah, ora kitang mung cilik. Sing wigati iso dienggo mukti Pandhawa, dienggo mukti Kunti Babu sing dadi wong tuaku. Sira sagu nggih? Yo, aku sagu. Yen pancen sagu, dina samengko besok kapan nggone bakal miwiti babat? Ora sak dadak golek dina sing apik. Dina iki uga bakal tak wiwiti babat. Wah, aku bakal nganti para Panakawan babat Wonomarta. Petruk, dalem. Aja dianggep iki leren.
diteruske nggone nyambut gawe babat alas. Waduh. Gong, babat alas, Gong. Nek dikerok wae piye to? Lho. Alas kok dikerok. Ditegor. Oh iya. Heeh, sorry ayo. Gong liwang-liwang ta, Tru? Sagu wae. Sagu, monggo kula dherekaken. Wah, Petruk yen kowe sagu, kowe aja pisah karo aku mlebu alas. Kakang Mas kula semanten ugi kula badhe nderek Permadya yen panjenengan melu-melu. Mbarep kakangku karo Kuntri babu ora usah dadak melu-melu. Kowe lenggah ana ing negara ing Wirata, babagan Wonomarta tak rampungane. Dimas yen bisa pun Kakang ora keteng mung ewang-ewang sarwa cilik-cilikan pun Kakang bakal sak biyantu. Wah, ya wis yen pancen niatmu kaya mengkono aku manut. Dadi Pandhawa wis sarujuk apa ingkang dak ngendikake yen to bakal dak paringi iki mau wis mbok tampa sarta niat bakal mbok babati. Yo. Mangkatmu besok kapan? Ora ketang sambung obor cala lintang mangkat dina iki. Aku didhep Kunti Babu. Majapati hakekku sawetara men lenggah ana ing negara Wirata. Dene aku mbarep lan Permadya apa dene Pinteng Tangsen lan Ponokawan njaluk pamit. Budal menyang Wonomarta nedya babat Wonomarta. Walah dalah jagat dewa bathur jagat pangestu kowe lah. Sira kulup nyuwun sangu apa? Apa njaluk sangu Brana Picis, apa njaluk sangu Mas Inten supaya tinarya sangu nggonmu ngayahi babat Wonomarta. Ora ana gunane wong makarya sangu Brana Picis. Sing tak jaluk amu pangestune Majapati kakekku supaya anyembu marang tekadku nggonku babat Wonomarta. Ngono Bratasena. Ya, yen pancen kaya mengkono. Ora kendhat nggonku tansah nyuwun marang panguwasaning Dat Kamurmengdat. Sak pungkurmu sak kadang saka kene miwiti babat muga-muga lebda ing karya nganti paripurna sesuk. Pundi babu aku njaluk pamit. Sing ati-ati yo nggih raja tinggal ing kaprayitnan Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit. Puntadewa aja kaya bocah cilik, aja ado-ado karo dulur-dulurmu ya Puntadewa. Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit. Permadi ewang-ewang ana kakangmu panenggak nggone bakal gawe srana muktekake dulur-dulure kabeh. Ndara Kunti kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati awat-awat ana anak-anakku Petruk nggih ngestakaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit metu njaba nindakake kewajibanku. Surtiti ati-ati duka-duka digawa ya Bratasena. Wah, Kunti babu ya.
swamyong ambregang kadingarunaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrang sang wayah bermati punten timbalan Kakang Mas ora usah dadak dirasa tido-tido aja wedi kalan kahanan Wonomarto tau tate diwejak Kanjeng Hyang Sabtuwarga yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani Gandeng Werkudara Bratasena wis aku babat mula sing tak jagake iso ngrewangi kelawan nggonku babat mung kowe inggih nanging aja barengi karo lakune Bratasena aku tak babat saka kene kowe babato saka iring alas ingkang sisih kono supaya enggal paripurna kantinen para panakawan lajeng matuku Kakang Mas rencangipun sinten ora usah dadak kowe kuwatirake karo kanane Bratasena aku ijen ora nganggo kanca ora apa-apa nanging Semar Garing Petruk Bagong aja pisah lawan kowe ngestaken dawuh mangkat dhisik niki nyun pamit Kakang Mas Bratasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik sesumbar lindhu bumi gonceng komaludo lumembak menyukang komambang dosang Wisnu Bathara wis prateng kepining Wonomarta Sang Bratasena ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinokarta. Nalika semanten ambi dawuhipun ingkang yanging wirata Sang Prabu Matsapati. Pinaringan bumi Wonomarta ingkang wujud alas bebondotan. Nalika semanten Sang Bratasena wis sagah nedyambabati Wonomarta. Sigra miwiti babat eling-eling Sang Bratasena pengawak waja datenate mundur saking geguntur ora mendho saking pangrerepa. Sigrani babat Wonomarta kayu ageng den rebahaken sela-sela den glundhungaken nalika semanten katingal bubras langkah kawontenaning Wonomarta.
Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima ratal suwene aku jaga ning tapel wates negara Ngamarta ya ing Indraprastha wujuding Wanamarta lha kok dadi eneng menungsa sing wani ngrusak pepasren ing Praja Ngamarta tata gelar ngrubuke wit sing gedhe ndukiri watu-watu nanging sejatine ngrusak marang pepasren ing Praja Ngamarta lha Gus aku patih negara Kajiman negara Indraprastha aranku patih sapu jagat ingkang duga bakal ngelingake lan ngelekake lawan kowe bocah bagus aja soroh nyawa ning Wanamarta ya Kepranggul mungguing ayuda kebabak bawannya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo mandek dhisik den kaya ana menungsa kendele kliwat ukur wani ngrusak Wanamarta mara kage aja mati tanpa aran sapa kowe wah ana swara nanging ora ana wewujudane tangeh kowe iso nyawang kelawan aku mergo aku bangsaning jim aku ingkang ngreksa sarta dadi utusaning Nalendra ing Indraprastha kene iki pancen tata gelar lair wujuding alas nanging kene iki negara Kajiman sing diasta dening Sinuwun Prabu Yudhistira sak kadang kadehan wontene aku patih sapu jagat ya kowe sapa Panenggak Pandhawa Raden Bratasena ya Wijasena lha kok dadi kowe ngrusak alas Wanamarta papan ngene bakal tak babati nganggo mukti aku sak sedulur lah darah soroh nyawa sak suwene iki ora ana jalma menungsa sing wani mlebu jroning alas gedhene ngrusak pepasren ing alas Wanamarta lah kok dadi malah sugal ucapmu kowe bakal babati Wanamarta nedya dadekake negara sumuk nyawamu kepengin tinju neraka ya mani kowe wani nrasak telenging Wanamarta kowe bangsaning jim ora usah kakehan gunem aku bangsaning menungsa luhur bangsaning menungsa tinimbangane bangsaning jim malah kowe matura karo bendaramu ratuning jim sing mapan ana ing Wanamarta kon lunga sak kadang kadehane lan sak kawulane alas iki bakal tak nggo mukti aku sak sedulur lah lah kok dadi kowe wani nundung karo bangsaning jim malah kowe balina kowe bali ana ing papan Dunung Maja nerusake nggonmu babat
aja wujuding bangsaning Cimnatyan Dewa mudhun wae ngelekake Bratasena ora bakal kenggu. Mula kowe semingkira yen ngono aku ingkang bakal nyingkirake kawan kowe yen pancen bar nyingkirake karo Bratasena. Aja nganggo watak panglemunan hayo. Ketoko ungalno dadamu. Tanding karo aku lah dalah cokot tugel gulumu kowe. Wah. Iso males karo aku ora weruh karo bangsaning Jim. Baliole ojo macut kowe. Licik nganggo watak panglemunan ora iso disawang nganggo netra wantah. Kowe Mulasara karo Bratasena. Wah, aku ora iso weruh karo kowe mokal aku iso bales. Yo. Nek pancen wis tak niati tinimbang mundur metu saka ngalas Wanamarta luwung tekaning pati. Muga-muga dewa ngudanene panyuwune atiku. Nadan aku ra iso weruh kanane bangsaning Jim. Kena tak uncali sikilku, ora uncat nyawamu aja tundang Bratasena legane atiku. Menang saka ngendi yo? Kowe ora weruh karo aku gampang Mulasara karo kowe. Ning kowe arep males wae ngrekoso mergo kowe ora weruh karo aku. Wah, kowe Jim ning jireh getih wedi mati. Ayo ngeta. Yen pancen kowe duwe watak satriya ngeta, ungalno dadamu. Aja nganggo watak panglemunan. Wong perang iki butuhe menang. Ora usah dadak kowe nantang kaya ngono ayo. Bali apa ora? Ora bakal bali. Oh, lakon tak siksa legane atiku. Wah. Kundi babu. Aku njaluk pangestu. Bener ngendikane kakek. Wirata yen to alas Wanamarta gawat keliwat. Nyatane aku bondo itu karo bangsaning Jim. Wah, Gundi Babu nyuwun pangestu. Muga-muga sikilku iki iso ngena raine Jim sing jeneng Sapu Jagat. Waduh!
Gusti kae. Ketoke ora weruh, ngakune ora weruh bareng etok-etok njaluk pangestu karo sing jeneng Dewi Kunthi. Lah kok dadi tugang raiku ya bener, ngejloki dodo ya bener. Sesek ambek aku ya dadi atur atur wacana. Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking sapu jagat ana apa teko kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik. Waduh Raden, muga dadosna ing kawuningan ingkang sekawit kula kadhawuhan jagi tapel wates wana marta inggih negari Ngendraprasta, negari bangsaning Jim. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten satunggiling jejaka ingkang wantun ngrisak pepasrening praja ing Amarta, ngrebahaken wreksa-wreksa ingkang ageng dukiri sela-sela ingkang ageng satemah bubrah slangkrah kawontenanipun negari Ngamarta. Tumuli kula ngemutaken dhateng titah menika kala wau parandene piyambakipun boten purun wangsul satemah dados peperangan. Nanging mugi dadosna ing kawuningan Raden ingkang abdi pun sapu jagat kapupu ing rana Madyalaga. Perkawis menika kula sumanggaken dhateng jengandika Raden Dandun Wacana sumangga anggenipun murba masisa dhateng titah menika Raden. Wani ngrusak negara Ngamarta ana wujuding titah ingkang wani gawe rusak kahanan negara Ngamarta. Konangan Dandun Wacana mangsa isa nglawat ketiban pusakaku tampang sutra Jala Kencana. Kowe isa lolos saka pusakaku aku meguru karo kowe titah jalma menungsa. Pedhut peteng ingkang nutupi karo awakku. Pendak-pendakku obah kepengin uwal saka pedhut. Saya kenceng rumangsa sesek dadaku ora iso ambegan. Wah, Permadi
Wah, Puntadewa kakangku aku mati ning tengah alas. Aku tulungono Babu Kunthi binten tangsen. Permati aku mati aku. Wah, Puntadewa aku tulungono Puntadewa. Kowe bisa nglawat titah ingkang soroh nyawa mlebu ana ing alas Wanamarta. Kena daya kekuatanku tambang sutra jala kencana ora bakal kowe bisa nglawat. Daturke kadangku tuwa Narendra Gendra Prasta nampa paukuman mesti mau duka mati dening kadangku. Sang Begawan Anggara Parna kagyating driya sang pinandhita sigra minggah wonten ing kaiwangan mabukuh susilasta wangsaning Sang Hyang Surapati. Bang rayungan loma lengkung tumalong ora mambat Wetyan wes semukang mawur raras lho namit pasang Kalimantabi tinebina ing lho dijumawaing tawang tuwang ulun Paduka pukulun miji dhateng sowanipun ingkang abdipun Jimanggara Parna. Wonten wigatos menapa? Menapa kula badhe nampi dedukan saking Paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Menapa kula badhe nampi bebingah saking Paduka Hyang Pikulun Surapati. Anggara Parna wonten timbalan. Ayo kaduk ati kajron menapa? Yekti kita ulun timbali sawanana ing Slendra Bawana ingkang sayekti ana dawuh saka panjenengan ulun mugi keparengan ambabaraken ingkang sejati ulun menapa ing kedah linampan dhateng ing abdipun Anggara Parna. Anggara Parna wonten timbalan kita isih kelingan kita ingkang ulun pasrahi minangka dadi undagi nggone yasa negara Kajiman ing mapan ana ing Wanamarta sarta ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira lan sak kadang kadhiyane supaya dina samengko angratoni bangsaning Jim mapan ana ing negara Indraprastha ya negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten
lan dadekno kawruhananira sayekti nembe wae ulun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti lamun dina samengko Sang Hyang Jagat Giri Nata nedya matedhakake kanugrahan kelawan titah ingkang tansah ndrandarmakake uripe kalawan tumindak ingkang bener lan ora nate tumindak ingkang sasar susur tumindake tanana liya amung para Pandhawa nggone wiwit timur nganti meh tekan dewasane tansah kaningaya mapan ana ing tengahing alas tumindak ing daksya para Sata Kurawa ing ngandhadekake para Pandhawa tansah sekung tapa brata prihatin jroning wana mula raneh lamun dina samengko Pandhawa kudu ngunduh apa ingkang wis katindakake nggone tansah nglakoni tapa brata sarana pikantuk kanugrahaning Hyang Ma Sang Hyang Jagat Giri Nata mekaten pukulun lajeng menapa ing kedah katindakaken dhateng abdipun Anggara Warna wonten timbalan dina samengko negara Ngendraprastha wis titiwanci lan wahyaning mangsa kala kababar kamanungsan wondene sapa titah ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara Jim ingkang bakal kababar kamanungsan mau sayekti tanana lika jaba mung para Pandhawa mula dina samengko gandeng kita ingkang ngerti kelawan kahanane negara Ngamarta ya ing Ngendraprastha sabab kita ingkang yasa praja kita ulun timbali mung kepengin ulun dawuhi supaya ngupaya peranganing Pandhawa waduh ulun nembe menika kula mangertosi nami para Pandhawa lan wonten pundi anggen kula badhe ngupaya saha ngupadi Anggara Warna wonten timbalan salah sawijining Pandhawa ingkang tan kendhat mapan ana ing telengahing alas kang aran Permadi ya Raden Permadi dene titikane Raden Permadi tansah didherekake Panakawan papat cacahe ingkang tuwa aran Kyai Semar atmajan ingkang pambayun aran Nalagaring ingkang tengah Petruk ingkang pungkasan Bagong kekalangan Malaya ngiderana jagat nggon kita ngupaya kelawan Raden Permadi sawise kita ketemu kelawan Raden Permadi dina samengko Raden Permadi kantinen marang pertapan kita ya kuwi sumur gumulik ingkang wigati pasrahana pengapesaning bangsaning Jim ya kuwi ingkang winastan Lisah Pranawa Watu Timpuru lan Oyot Bayura ingkang dadi pengapesane bangsaning Jim pasrahna kelawan Raden Permadi dinemen kinarya pusaka lan gegaman sarta kekuwataning lair nggone bakal mangrurah bangsaning Jim ana ing Wanamarta klebu Nalendra Ngamarta Prabu Yudhistira lan sakadang kadeyane Anggara Warna pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miang kali ingkang gombak simi beruluke ngungkuli langit latal badan kedah paribasanipun ngidri jagat anggen kula ngupaya Raden Permadi kados ingkang sampun paduka dawuhaken dene Gandeng Paduka Sang Hyang Pukulun Bathara Indra ingkang paring dawuh dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngandhuwa dhateng parang Paduka Pukulun Sang Hyang Bathara Indra lajeng pangkatipun ing abdipun Anggara Warna benjang menapa ora ketang sambung obor cara linang tumulya mangkat dina samengko nyuwun pamit tambang pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anggara Warna non ngestaken dawuh kula
Semarikaden prayitna semuriris semuriris eko balik Kang Raka wonten ing pinggiring wana sisih mrika. Anggenipun babat wana marta sengkut. Sampeyan dijagake supaya mbantu Kang Raka kok. Pendak 5 langkah kendel. Mboten nyambut damel gangsal tindak suku sampeyan pun kendel malih le arep rampung ya napa mongko pun dipun paringi bumi semanten wiyaripun saking kengeyanging Wirata inggih menika sinuwun Maswapati Pandhawa pun saguh babat Petruk barang ki awake rusa ya blas ora nego ruwit apa nego ruwit kok nganggo glati pramuka ki rampung ya apa Bagong malah njabuti suket kok mboko siji. Lek arep rampung ya apa? Masa njabut sak gegem. Pedes. Iya. Suket kok pedes ki lho. Kuwi duwe akal apa ora? Ndara kendel iki jane mung arep gunakake tenagane awake dhewe. Awake dhewe ditutke ngetutke ndara nderekke ndara ki ora tumandang rak ya isin. Upama sesuk kelakon babat alas iki dadi negara. Nah, bisa apa sing ora melu seneng kowe karo aku ora turut ngalas, ora turut kali, ora turut guwa, nderekke ndara. Den. Nek pun madhep mantep ampun mangruti ngalawi. Diwiwiti anggone babat. Mesake Kang Raka lho. Adus keringet. Anggenipun bedholi kayu-kayu ageng nglundhungke watu-watu sing gedhe. Pamriye namung setunggal kepengin mutekke sedulur-sedulure kabeh. Kepengin gawe kepenak uripe sedulur-sedulure kabeh. Lah kok sampeyan kok malah kendelan mawon iku sing dipenggale napa, Ra? Miat langening kalangguan adar pandan moncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga parandene sakmangke sang permadi datan mubah datan musik kaya ning den penggalih dumadakan ingkang kekarangan ngiteri jagat aling-aling mendung nenggih sang anggara parna nyumurupi kawontenanipun risang remati mareka den prayitna semuriris Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur ulatan jumbuh karo ngendikaning Sang Hyang Bathara Indra ana satriya bagus ditutke Panakawan papat cacahe mbok menawa iki kang aran Raden Permadi lan wis ora bakal kleru nitik apa sing dadi ngendikaning Wang Pikulun Bathara Indra pancen jumbuh
karo sing dak weruhi. Oh, Raden. Aja kaget. Panakawan Bajana ngalok kelangan bendaramu tak saut tak gawa ning pertapan Sumur Gumuling. Ndara kok ujug-ujug ilang. Ana swara buta nglokor kok njur Ndara ora ana. Piye merah? Kowe nek karo aku senani Ndara Kuntri. Cilaka, Pak. Piye, Pak? Kowe weruh. Ireng-ireng terus masaut karo nglokor kaya buta. Kowe weruh, Petruk. Weruh, Pak. Ireng-ireng nglokor kaya buta kok njur masaut. Bagong kowe weruh dibuntel godhong gedang. Panganan wae. Duparaimu modar. Bagong pancen sing ora awas dhewe. Arep gawat kliwat wingit kepati sing jeneng Wanamarta. Ndara Permadi bendaraku momong aku. Wangeni telung kedheping netra ora ana sing menehi keterangan ndaraku menyang endi. Apa kelakon Wanamarta Semar dhewe sing ngosak asik. Laruta saking kutha Sanggara kula yen Nandulusa. Sanggara kula yen Nandulusa. Bathara Indra inggih Kulawa. Slamet kowe. Ngestunipun Siwa Ismaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Wah. Bapak iki omongane mandi ya, Tru. Mangeni telung kedheping netra ora ana sing menehi keterangan ndaraku nendi. Wah, Wanamarta aku sing bakal gawe kisruh. Indra teka. Bathara Indra kok Indra. Indra pleret. Lho anggepe dodol jamu ngono piye kok? Bathara Indra. Piye? Kowe arep ngopo? Siwa. Kula ingkang badhe munjuk atur ngersanipun Siwa Badranaya. Iya piye? Panci wayah kula pun Permadi ical sae ngajenganipun Siwa Ismaya krana dipun dusta dening utusan kula. Utusanmu sapa? Bangsaning Jim undhagi ingkang yasa negari Kajiman Wanamarta inggih Indraprasta. Naminipun peparab Begawan Anggara Parna. Wah, lah kok ora izin karo aku? Arep gawa ndaraku karo izin karo sing momong. Nek ana apa-apa cilik lara gedhe babak kulite ndaraku sing ditempuhke aku tak kandhani. Kula nyuwun pangapunten. Apan menika dados sarana para Pandhawa momonganipun Kyai Ismaya inggih Siwa Badranaya menika badhe nampi kanugrahan. Ora aku sik ndaraku nanti. Momongan jengandika Siwa Ismaya mapan wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Sakmangke dipun boyong dening pun Jimanggara Parna. Wah, kowe iki jan dadak goleke gawean wong tuwa.
dadi netraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dungane engkong ler wowo sing pene panca betoking ayam wana mrak mangawa king bagakan nuwun sewu Raden sampun kinten kula badhe tumindak ing mboten sak mestinipun kaliyan panjenenganipun Raden nami kula pun Jim Anggara Parna kula menika Brahmana nanging bangsaning Jim mapan wonten ing sumur gumulik wondene kula menika undhagi ingkang yasa negari Ngendraprasta inggih Ngamarta ingkang sak mangke wujud Wanamarta ingkang sejatosipun menika wujud praja menapa paduka menika ingkang kekasih Raden Permadi ya dasar para nyata Premban aku ing ngaran Raden Permadi. Oh, ladal. Menawi mekaten Ponokawan sekawan menika ingkang nami Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Ya pancen bener mengkono. Lah, menawi ngaten nyata mboten lepat. Anggen kula mboyong jengandika Raden mugi andadosna ing kawuningan kula nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra. Bilih negari Ngendraprasta ingkang wujud kajiman menika badhe kababar kamanungsan wonten ingkang kedah nampi inggih menika para Pandhawa. Mila Raden anggen kula mboyong dhateng jengandika Raden Permadi menika namung badhe nyaosaken inggih menika pengapesaning bangsa Jim ingkang angka setunggal nami Lisah Pranawa, angka kalih Watu Timburu, angka 3 Oyot Bayura. Daya kegiatanipun Lisah Pranawa menika menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyemurupi tingkah polaipun bangsaning Jim. Watu Timburu menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged nglumpruk tanpa daya bebasan pepes bayu kang tapis. Wondene Oyot Bayura menika menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged sirna mboten saged dipun kukup kuhandhanipun. Mila Raden gandeng negari menika sampun kababar badhe kababar kamanungsan tuwin para Pandhawa ingkang nedya nampi tindak paduka menika sampun ngantos ijen kemawon utawi sampun ngantos piyambakan kemawon kula aturi nganti kadang paduka sedayanipun sami ambyuk wonten ing Wanamarta ingkang mekaten negari menika enggal kababar kamanungsan lan Pandhawa ingkang nedya nampi Raden sarating pandam sumala amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyamana hengkung mengkono mrembani yen to pancen kaya mengkono mara gage pusaka katelune paringna marang aku lan aku ing bakal nganti dulurku kabeh 5 cacahe Pandhawa ambyuk ning Wanamarta monggo latri nampi saha kula ing badhean jambangi tindak paduka Raden Permadi.
mboten dipun paringi napa-napa penemban. Iki ponokawan sing jeneng sapa? Kula Nara Gareng. Gandengku nderekke Bendara Munyo. Iki wis digoleki wong pirang-pirang ning ora ana sing kuat nampa coba. Menapa? Merah delima. Waduh. Lumayan. Daya kekuatanipun yen to agem dadi ali-ali. Kaya bakal ora wedi mungsuh para kajiman. Nggih, ngestaken dawuh. Jaluk Truk? Ya. Kula nyuwun menemban. Wis mengkari merah delima mau. Menyang niku ketok kok mawa cahya. Ya iki. Nyo. Napa niki? Pakusuk. Kekuatanipun bangsaning demit setan kuyen kowe nggembul paku utawa peniti lan bebangsane sing landhep-landhep jim setan ora wani nyedak. Oh nggih. Kena ngundandani kandang pitik. Areng iya sing ati-ati. Njaluk Agong. Oke. Kula nggih nyuwun penemban. Wis entek. Mengkari obat. Obat nggih purun. Dinggo kekuatanmu minangka dadi priya. Sendika ngertakaken. Ya. Iki loro-loro. Siap. Ngertakaken dawuh. Anu kekuatane dinggo bangsane jim ora ana. Njoko ngapa? Wis pokoke men awakmu seger sakwene nderekke bendaramu. Sendika ngestakaken dawuh. Arta duwite jim karo menungso kuwi beda. Jare menungso sok golek duit saka jim. Mesti padha. Delok kaya ngapa? Kaya ngene. Padha ngene kok. Wis tak sae wae. Wah. Meso kuwi meso njaluk nggih. Nyuwun pamit penemban. Anggara kasih, Anggara Parna. Anggara Parna? Iya. Wis mangkat kono tak nderekke Ndara Permadi. Ya sing ati-ati, Bagong. Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh. Pun kok kendel Kakang Semar, aku bakal nyoba kekuataning Lisah Pranawa. Niku luwih becik. Diusapake enten netra sampeyan isa weruh bangsaning jim. Yata laruta saking godha sang Kurakula. Yen amutusa sang Sri pancen kepara nyata ngendikaning Premban Anggara Parna jebul wana marta kuwi wujuding kutha ingkang gedhe sartane ana negara ingkang katon endah. Kakang Semar kula nyuwun nggih. Iya. Welah tenan. Jebul bangsane jim ki matane gedhe. Matamu kuwi. Aku Pak kualik. Darani demet aku karo Semar. Bapak Mak lah nyata kok. Yen ora njaluk ora iso weruh bangsane jim. Nyuwun nggih, Den. Iya, aja akeh-akeh ndak entek nggih. Lah Edian. Wah, rame tenan lu ana sing tangane papat. Wah, ana sing pincang. Wah, jim ki werna-werna ya, Pak. Meden-meden ana sing bagus, barang ana sing ayu. Wah. Nyuwun nggih, Den. Iya, Petruk.
Wah, rugi nek ra iso ndelok bangsaning jin. Nyuwun nggih, iya. Sithik wae. Karang matane amba e. Liyane ya mung sithik-sithik aku ki dadak sak telapakan. Wedan. Weh, jam ki ana sing kera barang. Ana sing kaya Vespa. Ya dipoloyo ring yo. Yo. Kakane kok padake jim ora. Aku urung weruh ya. Ah kae lho kono ae lho. Ngalas kae rame banget to. Petro, dalem. Kowe nyangon negara Wirata, nggih. Kakang Mas Puntadewa gendongen tindak mrene. Oh nggih. Nala Garing karo Bagong gendong adiku Pinten Tangsen. Tindak mrene. Iki kok rai kok dipepetke. Aku ya ora pindah-pindah kok ya. Kula pripun? Kaya aja nendi-endi kowe karo aku wae. Ayo, ayo, ndo mangkat Petro gendong Ndara Puntadewa. Garing karo Bagong gendong Ndara Pinten Tangsen. Ya, ya, ya ta ya, ya. Sumya ngambreng kati karunaning kasedo sang Ganda Astratmaja ing wah Permadi Puntadewa aku tulungana wah saya ora duwe kekuatan aku mati nang kene Permadi Puntadewa. Wah, mutar aku Permadi. Wah, Permadi. Den Iye Kakang Semar. Niki kaya kengraka sing kaningaya merga ketaman dayaning para jin. Iya Kakang Semar. Mang tulungi Ndara. Nganggo apa? Kekuatane ngayot Bayura. Kanane ndaramu niki mang sabet nganggo ayot Bayura. Iya Kakang Nayataka. Laruta saking kutha Sangkara Kala yen namutasa Sang Sri Kakang Mas kula ingkang saged maluyaken Kakang Mas. Wah Permadi aku ngaturke panuwun malah sak mangke menawi kula cariyosaken babagan negari menika Kakang Mas tartemtu boten pitados ingkang langkung wigatos mangke netranipun Kakang Mas kula aturi angusap mawi lisah pranawa ingkang sampun dipun asbeta dening ingkang rayipun Permadi. Wah iya kantun ngentosi rawuhipun Kakang Mas Puntadewa mirah kadang kula Yayi Pinten Tangsen Kakang Mas.
kon gendong sapa? Sapa e? Gareng gendong Ndara Pinten, kowe gendong Ndara Tangsen. Waduh. Adoh ya, Tru. Ha luweh. Ya terke yo, emoh. Alase peteng luweh, tanggung jawabe ora. Agi ben. Cacile iki mesti ngono kuwi, aku sok sengit aku nek glubuk nang geger. Wis kudu tok jarene. Kowe iki tanggung jawab karo ndarane kok. Wah, wis nyambut gawe kok kotoran. Kadanging pun Kakang Yayi Bratasena, ya piye? Permadi kula wonten maring andhap. Pinten Tangsen, kula wonten dawuh, kula wonten dawuh. Anggepe jejer kaya kembar njuan. Kula wonten dawuh ora Bung, kula wonten dawuh Kakang Mas. Miturut ature Petruk ingkang wis ndak tampa, apa pancen kepara nyata yen to alas iki wujuding negara? Pancen nggih. Kula sing pun ngertos lan kula wis pun dong kalan kahanan Wonomarta. Ndara Permadi sing pun pinaringan pusaka pengapesaning bangsaning Jim. Mongko ature Begawan Anggara Parna ing nalika semanten maringi pengapesaning bangsaning Jim. Pandhawa anggenipun mlebet wonten ing Wonomarta sampun baka setunggal ning gangsal sedaya. Kiran mlebet wonten telenging Wonomarta. Ya Kakang Semar Bratasena Permadi Pinten Tangsen ayu mangkat. Monggo dheraken ora Bu. Mangung siring sata Kurawa kambahongke ing Yudhistira Yayi Dandun Wacana sawetara siadi pisah lan kadak nentremke kahanan negara Ngamarta ya ing Indraprastha ana menungsa ingkang wani gawe rusak telenging negara ing Indraprastha ya negara Ngamarta. Menungsa ingkang gawe rusak Yayi ya pancen mengkono. Dina samengko wis tak tamani daya pangaribawa wekasan menungsa sing aran Raden Bratasena. Wis ora iso nglawat tumuli aku matur karo Yudhistira kakangku. Ingkang minangka dadi makuthaning bangsaning Jim. Menungsa sing wis wani ngrusak papaning para Jim mau mangsa baranggane bakal maringi pidana karo menungsa mau. Yayi Dandun Wacana mapan ning pepungkuraning pun kakang pribadi ingkang bakal menehi paukuman karo menungsa ingkang mulang sarak mau Yayi.
Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum Yudhistira pukulun Sang Hyang Bathara Indra ulun ingkang prapta ana ing negara Ngendraprastha sayekti ulun bakal paring pangandikan kelawan jeneng kita kulup sak kadang kadeyan nggon kita wis tinuding dening Sang Hyang Jatimurti minangka dadi nalindraning bangsaning jim dina samengko kaya wis rampung kewajiban kita nggon kita mapan ana ing Wanamarta ya negara Ngendraprastha ya negara Ngamarta lan dadi ruhanira negara Ngendraprastha bakal kababar kamanungsan wondene sapa ingkang nampa negara tanana liku jamung para Pandhawa ingkang cacahe lan wewujudane tanpa beda kelawan kita sakadang mula Yudhistira yen to samengko ana wujuding titah jalma menungsa ingkang prapta ning mapan kene ingkang aku aran Raden Puntadewa Bratasena Raden Permadi lan Raden Pinten Tangsen sayekti ing kono kita kudu masrahake negara Ngendraprastha kelawan para Pandhawa supaya kinarya mukti para Pandhawa ana ing negara Ngendraprastha ya negara Ngamarta iki Yudhistira Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum nuwun sewu sinuwun kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka sinuwun Prabu Yudhistira inggih Raden kula sampun mangertos lan sampun pinaringan dawuh kaliyan Sang Hyang Bathara Indra bilih sak mangke badhe wonten titah jalma wantah wujuding manungsa utawi jalma ingkang kasat netra kados para Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing ngarsanipun ingkang abdipun Yudhistira tumunten Sang Hyang Bathara Indra sampun paring dawuh bilih sak mangke sampun telas wancinipun anggen kula minangka dados makunaning bangsa jim wonten ing Wanamarta inggih Ngendraprastha mriki. Tumunten Sang Hyang Bathara Indra paring dawuh kula kinen masrahaken negari menika dhateng para Pandhawa. Wujuding kanugrahaning dewa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa anggenipun sampun alampah tapa miwah prihatos ngantos diwasaning para Pandhawa. Mila Raden monggo negari menika kula aturi nampi namung saderengipun kula badhe munjuk atur bilih negari menika dumados saking setunggal praja tumunten wonten sekawan kasatriyan ingkang angupengi negari Ngamarta menika wonten ing tengah sinebut praja ing Ngamarta wonten ing iring kilen wonten wujuding kasatriyan ingkang winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati ingkang sisih ler wonten wujud kasatriyan ingkang winastan kasatriyan Madukara wonten ingkang wetan tumuli wonten kidul menika wonten kasatriyan kalih werni ingkang winastan Sawa Jajar tuwin Bumira Tawu tumunten sak mangke badhe kula pasrahaken dhateng paduka Raden Puntadewa inggih Raden Wijakangka mangsa bara anggenipun badhe nggula wentah praja menika Raden. Wondene ingkang abdi pun Yudhistira sak kadang kadeyan
badhe nyuwun pamit wangsul dhateng asal mulanipun ing ngabdipun Yudhistira. Dene jalma wantah menika dumados saking sarining bumi. Wondene kula dumados sarining geni krana kula menika bangsaning jin. Mila mboten aneh menawi kula mboten saged manunggal kaliyan bangsaning menungsa. Krana donyanipun sampun piyambak-piyambak. Lan sakmangke mboten badhe sae kedadosanipun menawi kula manjalma dhateng jengandika Raden Sakadang. Dinten sakmangke kula badhe sowan resaning Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kula badhe nyuwun wangsul wonten ing asal mulanipun ing abdipun Yudhistira Sakadang. Sakpengker kula sakmangke Raden negari menika badhe kababar wujud kamanungsan lan sumangga anggenipun badhe ngreksa praja ing Indraprasta menika Raden. Sangsaning dangu saya ical saking paningal Prabu Yudhistira Sakadang kadyan eling-eling bangsaning jim bali asal mulanipun saking wujuding geni satemanyarengi kamanungsaning praja ing Indraprasta miwah ya negara Ngamarta katon kencar-kencar kaya karang kaendran ngejawantah bongbong sangya para Pandhawa wau.